bendol. Bajingan. Iki parapane jan bendol kok. Jenenge bendol. Ayo, elah. Ayo, Pak. Ya, Ayo, Pak Jono. aku yang buka wadiku kok. Engko nek nganti kondang Kim Bendol Senono. Dirayu, Bu. Dirayu. Ayo maju aja main gleleng. Maju apa? Joget nek wani. Anu wae, aku engko bar iki kowe kan aku gandrung ya. Gandrung. Heeh. Engko kowe gelem tenan.